kowe karo aku sing sak jagong antarane Abisara karo Tanban. Aku banjur kepingin mangerteni sejatine kowe kuwi ana ing Mataram apa ya ing abdi ana ing Keputren apa kowe ya duwe kalungguhan ana ing Mataram. Kula menika namung abdi wonten ing Mataram. Dadi kowe kuwi mung salah sijining abdi. Kok kayane mokal. Amarga yen tak sawang kowe kuwi wanita kang ayu sulistya kok ya mung dadi abdi. Saestu Kanjeng. Menika leres kula namung abdi wonten ing Mataram. Nek saumpama Abisara lasak bali ning Mataram. Nanging cumandha ana ing Purabaya. Mengko bakal tak nehi kekucah kang gedhe kepiye? Menapa nggih kados kula menika pantes menika Kanjeng? Kula menika namung abdi lho Kanjeng. Abisara. Aja kaya ngono kuwi. Nyuwun pangapunten Kanjeng.